no wak. Tenane wis tak gelak laku. Wis kepengin banget aku sanding kelawan sliramu. Kangen jroning atiku wis ora kena tak ampah maneh diaji. Tenangan meniku sampun kapang kalih kula. Semanten ugi kula lho Kang Mas. Kula ugi kapang sanget kalih panjenengan Kang Mas. Nawa. Kang Mas. Saka rumangsaku ora ana bocah wadon sing endah. Sulistya ing warna. Ya mung sliramu Retno wah. Kau berujine kau lelah.
coba imbang ono kates nang. Pancitanipun jenengan iki mawon boten menapa-menapa kok kapan. Tak tamtu. Bagyo mulyo saben aku cedak kelawan sliramu nanging jati aja nganti kendhat kowe karo aku ayo to bebarengan memuji marang pawangos panguasane Gusti muga-muga bisa langgeng gun bakal jujudan karo aku teman. Rumangsaku ora ana kenyo sing endah ya sliramu jarene napa estu atur panjenengan Kang Mas Mulo Yai pundi Kang Mas sedelok maneh kowe karo aku sah resmi kowe dadi karo aku mulo ing papan kene kanggo ngantepake terus tamu karo aku pun kakang bakal prasopo kanggo kowe. Di prasopo menapa panjenengan Kang Mas? Yen to aku urung duweni garwa kelawan sliramu aluwung kakuku jagat kudiaja. Menika prasopo panjenengan iki Kang Mas? Semanten iki kula lho Kang Mas. Supaya panjenengan menika lahir batas mantep tresnani Oh, penjenengan Kang Mas Bar. Monggo-monggo. Yai Sumarsono. Kula-kula Kang Mas Bar. Ya sing gedhe pangapuramu yen aku pinangka wong tuwa kok anggap ganggu gawe. Gunmu lagi cecaketan marang calon garwamu. Jadi Kang Aran Rorowah iki calon garwamu iki Mas Dago. Leres Kang Mas Dago. Menika
Retno Wahyu calon garwa kula. Iya, leres, kula menika calon garwa. Sampun pas to. Kang Mas Dar. Mas. Kang Mas Dar. Sampan iki. Kepiye to, Dek? Yai Sumarsono, iya. Aku percaya. Yen sekirane sliramu dhawuh parang Rara Wahyu, wanita sing indah, wanita sing ayu, ing tundure bisa ngangkat derajating kiai kakung, kabejan mungging sliramu. Mila saking menika Kang Mas Darga, pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Nggih, kula badhe miwiti urip sesarengan kalian calon garwa kula Retno Wahyu. Ya. Mung ngene wae. Kadang kuwi Sumarsono ngandhe aku cetaketan marang sliramu mlapati menedhak ana ing Taman Pamardi Putri, aku kautus dening Kang Mas Surya Kesuma sing supaya iki dina sliramu enggal-enggal tumuli bali ana ing Kadipaten Kediri. Awit sliramu kuwi pinanggo temanten anyar, calon temanten. Mula enggal-enggal bali toto-toto uga rampen calon penganten kagung. Ya lo kedah tumuli wasul wonten ing Kadipaten Kediri. Cek menangaten kula tak nyuwun pamit kali calon garwa. Mung sliramu wae. Mengko perkara calon garamu tak aku sing ngrengkuh. Tak aku sing jaga kalijingane. Matur sembah nuwun Kang Mas. Yayi Retno Wahyu. Kang Mas. Iye. Ing papan kene pun Kakang bakal njaluk pamit. Pun Kakang bakal bali ana ing Kadipaten Kediri nyepakake uga rampen. Nggonku bakal cedhaupan kawan sliramu. Sing supaya agar sliramu sak resmi dadi garwa. Cinik sampun wonten kerampunganipun. Enggal-enggal panjenengan menika rawuh paling cedhak Mas wonten dadi Kang Mas. Kula aku njaluk pamit. Caraku nganti kadangku si Sumarsono tak aturi agi-agi tumuli bali ana ing Kadipaten Kediri. Mung beteki mergo aku ana perlu marang sliramu. Pripun Kang Mas Sudarku? Sak menika namung pangriku panjenengan estunipun Kang Mas Sumarsono menika boten diaturi agi-agi kondur wonten Kediri. Kaya ngono. Mergo ora kanyono-nyono babar pisan yen duk rikala semono pancen aku sing tenan jodone marang sliramu. Ning mergo kabeh mau aku durung ngerti marang pasuryane sing jeneng Rara Wahyu. Ning bareng saiki ngerti marang ayune Rara Wahyu. Yono kesaguane kadangku Sumarsono do para sliramu kok kaya getun gelo rasane atiku. Mula yo Rara Wahyu cetaning papan kene aku kepen ngeblake marang isen-isen ing atiku. Ngeblake isen-isen ing panjenengan bab menapa Kang Mas Sudarko? Sausia aku ngerti saka leker-lekering ayumu
wanita sing endah Sulistya ing warni pindha widodari antumurun ing bumi. Wanita sing bisa ngangkat derajat ing piye kakung ya pancen karo sliramu. Kula iki dina aku njawab marang kowe. Aku tresno sliramu. Danan marang ayumu satemah kadudut rasa lanangku aku kepengin tresno marang sliramu. Sliramu ora bakal lakon yen sliramu dadi garwaku sing resmi. Mula ora ketamu sithik aku kepen ngrasakne kaya ngopo to rasane wong wadon sing ayu kaya Roro iki. Boten saged yen to kula menika kedah ngimbangi tresna panjenengan. Apa sebabe wae? Sebabipun raos tresna kula menika sampun kula tibakake dhateng Kamas Sumarsono, Kamas. Wis. Kowe ing arep ing saiki sing kok adepi Sudarga. Aku kok kadang lom ladenan aku. Boten saged. Kula boten sumaku yen to kula kedalelati dhateng panjenengan, Kamas. Sliramu rasaku. Boten, Kamas. Mertenono ya, woi. Sudarga ki alus bisa sogal kulino. Yen pancen sliramu kukuh bako ragun ladeni marang aku. Sopo sing bal ngalang-alangi yen aku bal meraoso marang kowe. Kula tetep kuku. Terus kula tetep kula tujakake dhateng Kamas Sumarsono. Piye? Kula jelas. Menawi penjelasan pun Kamas Sudarga kagungan pakarti kang kados ngaten layak to layak raosipun manah kula boten saged pencolong jebul mak pekaten pakarti panjenengan Kamas Sudarga Sumarsono jebul ijik ning kene dadekno karepmu Yai Sumarsono. Yen pancen aku nampel ing perkara iki aku ngepengenake gedheke kaweruhku nalika prajan ning mergo kabeh mau aku durung ngerti marang pasuryane Roro Wahyi ning sausi aku ngerti marang pasuryane Roro Wahyi kaya kadhedhok kaya kadudut rasane atiku aku nggawe rasa tresna marang Wahyi mula perkara iki mung durung kebaca sliramu sah resmi dadi garwane Woi. Woi tak jaluk. Kamas Sudar. Ah. Wah, iki menika calon garwa kula. Sedumuk bathuk senyari bumi. Garwa menika menawi cilik dipun rasani agengipun badhepun suwun. Badhe kula belani ngantos tetesipun getih kula ingkang
pungkasan Kang Mas. Yai Sumarsono iki isih calon. Durung resmi dadi garwamu. Mula aku go menang ngrebut marang woi. Cetok. Menawi sedaya pakarti panjenengan menika sampun singklar dhateng darmanipun kautaman. Satitik rikala semanten panjenengan boten badhe getun keduwung. Maringaken pakci kangge kula nangkang pas kalenggah menika panjenengan nyuwun kondur dhateng pas. Napa panjenengan boten welas kalian kula Kang Mas? Sumarsono, ya sing gedhe pangapuramu. Yen tembungku ing ngarep aku ngeculke marang Wahyi ampi poing tanganmu. Ning saiki dene rasa getun rasa gelaku ora sekira-kira. Lo entuk ya tak jaluk, ora entuk ya tak jaluk Wahyi. Kang Mas Sudar. Nggih. Senaoso ing mantinipun gen kula tandhing. Dereng kinaruan kula saged mimpang kali panjenengan. Nanging sak gaduk-gaduk kula wajib badhe klayomi Kang. Oh! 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 Mas! Mas! Oh! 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 Mas! Oh! Wahyi! Sono. Wah, iki kok beradak. Ya. Wah, iki. Ing papan kene menawa maksesen. Mergo saka gedhene tresnaku sing kepanduk marang sliramu, wis ana tetembungan ora man bakwane ning mar segani, ora kena prawane randane tanteni. Ayi. Ing dalem Sumedang bebarengan lawan calon garwamu. Sok pandurat ing semu kaya bebingung atimu. Ana apa Sumarso? Kang Mas Suryo Kesumo. Katemben kemawon kula caket kalih calon garwa kula. Sak lebetipun taman pamadi putri wonten kedadosan ingkang boten remenaken dhateng manah kula Kang Mas. Sambung sedaya pakartenipun Kang Mas Sudarjo. Banjur darbe pakarti sing kepiye sedulurmu Sudarjo? Kalenggahan menika ngersanipun Kang Mas Sudarjo badhe nyuwun kondur Retno Wahji Kang Mas. Nyuwun kelawan Wahji. Pancen ora sinangga gampang. Manungsa bakal nggayuh marang katentreman. Nganti kabeh mau uga nggugah rasane penggalihe Sudarjo sing irkana semana darbe rasa lila nggone maringake wahyi kawan siram. Banjur sedulurmu saiki ana ngendi? Menawi kula penggalih kadang kula Sudarjo tatantu tasih ujung kalian kula kan Mas. Nek ngono mentas wae sliramu lagi wae bubar petung terus ya wis ngene wae kowe kelawan calon garwamu
jumuju kok ing Kediri aku mengko sing bakal ngelingke kawan Sudar. Sing ati-ati wahi melu kelawan calon garwamu. Sudar, oh Sudar. Orang ira babar pisan ning siramu. Darbe pakarti sing kaya ngono. Sudarga, aja mbok teruske, Yai. Sumarsono ing papan kiri tak oyak nanging babar pisan aku ora nemokke marang playu ini cetok aku kelangan ing kok marang playu ini wai lan Sumarsono ya ing mergo saka gedhe tekadku aku kepengin dadi bojo marang Roro Wai. Ing papan iki aku bal sumpah ing prasapa kalamun to Sedarga ora bisa urip bebarengan marang Roro Wahi luwih becik aku kok jagatku. Kaya ngono. Kang Mas Sirang semo. Apa pangucapmu wis kok pikir kanthi weninging tirta kawicaksanan? Nganti kowe bakal misahake. Keparenga kula badhe waloka kalian panjenenganipun Kang Mas Sirang semo. Ilih sak sampunipun kula tumedhak mlapati dhateng Sumarsono nyaketi dhateng calon garanipun Rawahi. Kulo mangertosi piyambak detekipun dateng Roro Wahi. Satemah ndomblong rasaning kula. Jebul ing jebul ayune kados mekaten layak to layak akeh para bupati pemancat sing kidanan marang ayune Roro Wahi. Mila Kang Mas, kula bloko suta dateng panjenengan. Menawi dal punika sak sampun kula mangertosi dhateng ayune Roro Wahi. Kaya gelo atiku getun kedhuwung menawi dados garwanipun si Sumarsono. Kula ing papan menika Kang Mas, kula kitresna dhateng Roro Wahi. Apa sing nggo ucapke lan sing diaturke Sumarsono kelawan aku. Disudarke. Mumpung durung kedlarung pakartim. Candheken semene wae. Ngelingono rikalane bingung ing atiku nggonku bakal nindakke. Dawuhe Rama Suwargi sambung ganjaran sing di weneh kelawan siramu mbok tampil nganti saiki. Wit cilik Sumarsono tresnani ngrembaka tresnane bakal mbok pisahake. Sudarga, siramu iki jejering satriya.
lati budi pakarti kudu nyawiji. Yen to kabeh mau pakartimu sing kaya ngono. Jeneng kowe satriya kang singlar mangkang autaman. Tak umpama ake kowe ngidu, mbok dilat meneh. Di mumpung durung ake kawula ing Sumedang, dalah ing Kediri mangerteni pakartimu. Candheken. Aku saguh nyimpen wati. Kang Mas Surya Kesuma semanten ugi kalian panjenenganipun Kang Mas Surya Kesuma sasedane Rama panjenengan mengganteni awit panjenengan kadang sepuh kula ya semanten ugi menika dereng kebacut ing perkawis jawaping penganten Sumarsono kalian Rorowa nek babakan kaprajan kula purun kalah ning niki babakan ing katresnan nopo to alane kula tresno dhateng Rorowahi sinaosa panjen kula menyin nampel dhateng ganjaran punika awit kula dereng mangertosi pasuryanipun Rorowahi ning bareng kula ngertos aduh kaya getun gena mila Kang Mas kula nyuwun kanthi kaulasan panjenengan panjenengan kadang kula ing sepuh mumpung berkasu dari kebacut sah resmi dari garane Sumarsono Rorowa ibadah kula suwun ya Mas atiku ora bakal tuwuh welas aku ora bakal paring palilah kalamun kue bakal manggarwa kanwah soyo lamun mbok teruske ora bakal mirang-mirang ati aku nanging soyo bakal beset marang Pasuryan Kang Mas Surya Kesuma Sudargo yen ngaterno kula saged negesi dhateng panangan dika panjenengan pungasan dika mboten sabila dhateng Sudarga ning dika sabila dhateng Sumarsono monggo Kang Mas ning kekarepan kula padheng kula bajeng lajengaken tresnani dhateng wayi nganti ndak rewangi kok ngene aku tresno kan sirahmu aku ora ngewangi kan Sumarsono ora mbelani kan sirahmu aku bakal manggon sa tengah-tengah ing bener ning kula iku sumpah menatom bincang kelampahan daping penganten Sumarsono kalian Rorowahi selagi ini jagat isi ono Sudargo ora bakal tentrem Kang Mas Sudargo eh mati ndak tangisi kalamun isi rakan ndak pambeng pakartimu rakan ndak ontap keng jagat iki penjenahan minum watusan dengan kulo nada penjenahan sedulur kulo neng ketah kulo singkir akin penjenahan tentuk aku bu Kang Mas tandingmu marang aku kak krocok gamanmu
Redo watukku tembus malikan. Sudarga kalayak ngerti dhewe kahanane saiki. Sumedang kalamun ana geger kuwe sing bisa paring kepadang. Nanging Sudarga lelakon sing mentas wae. Mbok tampa mbok yo kinarya kanggo kaca benggalamu, kanggo pasinaonmu. Kowe ora usah mbok teruske, nggonmu bakal misahake Wahyi kawan Sumarsono. Mas Sira Kusuma, yen dikora gemali lai tresnaku marang Roro Wahyi. Oh iya, ing ngarep lumun kono. Sumpahe Sudarga ora kena prawane randane tanten. Sudarga, lakon lamun aku stumekaning pabu tanpa ono pengayoman. Bojo Suno, Aji Bojo Suno. Surya Kesuma, Surya Kesuma, kamegilan menyawang marang krijane Sudarga. Mongso ngerti yo, yen tenane aku mudi karuh ilmu Jokawi Jayan Panca Suna. Entekne gamanmu krasana ora iso Sudarga. Sudarga ora bakal mati. Aji Panca Suna. Jebul tanpa guna piyantenku. Ndak tamakake ing ragane Sudarga. Jalan Sudarga kadungan Aji Panca Suna. Waduh. Kaya-kaya ngelingake marang Guru Sabdo Jati. Yen ngono, aku arep munggah ing pertapan Gunung Bromo. Nyuwun ngerti ngenani pengapesane Aji Panca Suna. Bapa Sabdo Jati, pangapunten kula ingkang sowan.